Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Ndarawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Ndarawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to iki? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Kok ora Gareng ingkang neng ngarep? Antarane kowe karo Gareng kuwi tuwa Gareng mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Gareng niku nembe keneng penyakit gejala bisu. Lho, Gareng kuwi nggih nek omong klera-kleru, nek omong kecethat-kecethet mengke ndak malah ngleling semi. Niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung aja. Kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah kene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman ming pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nune nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sapraptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya. Loh, sampean salah alamat. Loh, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan ana Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu, wilujeng liring Sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng kowe padha raja sak praptamu, pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lho gawe pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin. Dayanana. Raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan. Sesuk nek aku ora rasa melu rek. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konja Sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng Padhararja sapraptamu, pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturaken semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ya ditambake Gareng. Nggih. Kuwi ana kawan wigati, nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, prayogakna Bagong. Nun nggih. Gareng Padhararja wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, diletira dada bekti kula kunjuk. Nah, ngono.
aja langsungan ndak gagap. Ya garing prayogakno. Nun inggih setika. Rada adoh-adoh ngono kok ndak gagap. Pono kawan Bagong padha raja sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestripun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan. Teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekelmu melacat? Ora ngece ta, Gang? Garing sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun. Iya wis tak keparangake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng aturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora biasane tebah kok lebah. Lebah mentu bathukmu ki kok. Ya ora nesu. Aku kan kakang wis ra sama. Ra sama. Sesuk tak setrikake nang ngene. Nangis meneh. Anggerane kok tebas Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjul kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami. Dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mura gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Dara Janaka, mboten diutus sapa meneh? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinuwun. Duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Kowe mboten Ding? Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika Petruk menika sakit sinuwun. Kosike urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara kok. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresna karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung guys gawe tratapan.
iki lesuwan wis diati-ati. Kene mung omong Petro loro kok wajane diposine balik kok yo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam donya iki kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Zaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awang di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Iki tenanan mau serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih, dukun niku pun diteropong nggih. Napa jenenge? Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Vertigo kok vertikal. Vertigo niku mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingan niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik. Monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Anjing kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek go wis ben blong ya men. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek nggih telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono kok enggak. Panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kei lenga klenthek terus kula dalahi tempe pletik-pletik lho, Cuk. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Nganten niku. Sawijining dina Petruk nika gelem ngomong. Lho, Petruk gelem ngomong. Nggih, Truk. Mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane. Tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong nglamar. Iya. Tak dodoke korine ra sikate wonge. Lah. Ben bolanang mbok wedok asikat. Aja nekat. Ayo ta, Reng. Mantan. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men kok wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna.
Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Saptawarga sampean ngendika kali Petruk to Truk nek kowe iso balekke pustaka Jamus Limasada kowe esuk tak pek mantu ora kapan yo weh lah iki iso tak glimpange tenan iki ngaku ora Petruk matur ngoten niku lho sinuwun kudu emot Purwadasena nuwun sewu lho sinuwun sabda Brahmana Raja pangandikaning Narendra pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng drancang seta tan kena lumebek malih nek sampeyan dadi ratu mencra-mencle esuk tempe sore dele padha wae ngoten sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka sampeyan dadi ratu cecel kanarendrane ayo aku ora kusik Bagong tak iling-ilinge waduh suwi iki yang mene dar limbukan jam piro iki dadak mikir bareng kusik-kusik apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae nah jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas Bumi Loka karo Dewi Mustaka sapa ning ora ngerti kok sapa mau nek ora ngerti ora usah melu wis mripate kira bodho kira ya men aku arep mulih aku mulih kan ora ana sing wangi kowe Petruk ora ana kowe biasane Truk aku arep mulih ta Truk saiki mulih aton juang tenan kowe kowe kejem Kang karo aku Kang Bapak penembahan lajeng wangsul Balia kok dadak sambat karo aku nek sampean pun nate janji harus ditepati ngibarate men saramano oskarimano kuwi apa kula dhewe ya ora ngerti wong kula meh ngawur panjenengan kudu nepati mongko saniki kondang ing jagat kondang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa namanipun Dewi Grontol sapa? Sapa jenenge? Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sedyane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampean ora kepareng netepi yang pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kanthong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip iki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndrawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero beteng sing kandel Ndrawati kula buyuki bathange gareng aku ngapa ta Gang aku kira ngapa-ngapa karto buyuki kula buyuki bathang sayuta kula ora wedi mungsuh wong Ndrawati mangane kelangan Petruk luwung Bagong mati teneng Ndrawati kula lakoni legane atiku
ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndrawati. Ora, aku mari ngejak sekak wong Ndrawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mangtantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Ah ngono kok mboten? Ora. Go tak caosi. Niki nggih rokok dum-duman. Kapok ora wis encaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampean kudune, nek sing nesu sampean nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampean niku ora tau maca naskah. Niki sing nesu dudu sampean, sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nah. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rantawati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana wong kentir. Lesmana wong peka karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli. Gimbal manyar-manyar joneng dungkul wana dadi ras-ras dadi wana Bagong berkencang Pak Papong kali codhe sapa sing gawe wong edan ngene Bathara-Trada barang dinggo kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ngopo Begawan Durna kowe muni piye Kresna aduh sorry sinuwun Lesmana wong kentir Lesmana wong edan lho kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa heeh ora aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mendhi anak siji ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndrawati ngrabekke Lesmana karo Rantawati iki Sinuwun Ndrawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Ndrawati maringake Rantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Rantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Rantawati. Saiki ngene wae, digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Rantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to iki? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Metu jaba. Cudha manik jeblok bertemu. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntang, Reng. Carane, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Rantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa.
Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petra. Terus. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita akan nesu kok malah ada kudanya mirip Pak Bathokmu iki kok piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep lamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine ming karo aku lho. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ni wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora wedi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanang cangkepe sapa kowe ngono kaya Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Biar semangane gawe masalah. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, ono kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono karwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Kita aku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis meh. Canggeran Deden kok meng nangis. Titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi? Mamane ono enter kadedayan. Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajeng lo teter kadedayan pasan boyong Urantawati. Urantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngen dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngomong apa. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Sampeyan mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ono metu njaba. Metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kowe. Lajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iye. Oh ya klembak-klembike kok. Padahal ora. Pokoke Urantawati raup ora anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok bareng. Iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetengok. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan kok. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nara garing 10 gaja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong yo nek Durna sing maju ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah nduk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Ih rombongan Jawi.
Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi ngrubut Kurawa. Yen kok ora Baladewa prisa, kowe didukani kok ora Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok ora Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Wis sakarepmu iki wangi Bagong sakarepmu ora sakarepmu. Wangi lho. Neng apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan. Neng apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani ki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah 1 jam 1 kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa ki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ning ngono aku ora iso ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok ning. Iki nek ora iso ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugane jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dilewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan, aku metu wis viral. Sing kandha sapa? Oh Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong ki lho. Sampun, matur nuwun sing yo sing ati-ati nggih. Oh. Lah. Setyaki, boten timbalan. Sing ngakon sapa? Ana ning Paramatan Agung Negara Ndrawati mau, kowe rak wis matur karo aku, kok Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang pawareng nata Ndrawati? Malah kowe ngligo Kyai Gotowesi Kuning, meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kadang-kadangane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngligo Kyai Nenggala, niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethuk Setyaki nggo Gotowesi Kuning. Setyaki, wonten timbalan. Karemu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula ngunduraken Kurawa. Lha cah edan tenan kok. Bagong ngenteni? Nggih. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndrawati. Beres ngakulon aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sak tanda tangani apa aku ya rondong. Ayo mrono bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Heeh, santai-santai wis kono dhisik. Ngrono. Heeh. Nggih. Anggere rene aku didukani kok Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Mangger mbiyen edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, non. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kosike santai wae. Iki kok ki tronjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Sencaki. Ndara Sencaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Sencaki disaut cek dinduk alon-alon. Terus suwuk gamelane terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih Den, padha-padha mboten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sini tau tok udang tok omong kok, Gong.
Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ora mentolo. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kula tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Kok mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Yo. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mung ora ketemu sedina. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lak dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok ora Bu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi kerkat lan karakat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan iki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile becik tangane cekot nu nangis. Mulih jaluk ngapura. Wah, wis santai rek. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulih wae aku kok. Bariki mulih bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus saniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menawa mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Nggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan kaliyan Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kaliyan kula. Para Prabu, Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sawenika ngaten mawon, Kang Prabu kondur wonten negari Ngastina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Njaluk pamit, Kyai. Napa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman kita kaya Prabu Baladewa ya. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, Gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Lah yen ngene komplit aku lek dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih.
Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan nih? Wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora senjata takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih ki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu. Nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul tak ketemu Ali Petruk tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati mbok garek iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tak pun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngono nggih ngestakaken dawuh sinuwun. Pandaan munsar tinon lir kekonang surem salat kang kadang Truk tak kira tak tinggal lunga ning Darawati iki kowe wis siluman. Aku ya isih tenger-tenger nang peturun tanpa wah gak ambune pesinge kaya ngene. Kuwi gak ora mentas kowe iki. Monggo nek jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kroyo-royo anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan. Lah kok nek meja kono sudah gembira ki lemu kongkonan sapa ya, Truk? Hah? Kongkonan bocah apa kongkonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ra ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tau mbene ora aja ndak. Petruk saya lara. Sakit, Truk. Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Truk. Iki aku mau wis ketemu karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Truk. Kowe krungu ta, Truk? Diwasa aku ngomong oke-oke kowe ora krungu. Amos pra. Ki mau Sri Prabu kuwi. Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Darawati ki koncatan pusaka ya kuwi senjata cakra. Nah Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh omong karo Petruk nek Petruk iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi, Truk. Nah kowe saiki nek lara ngene arep golek senjata cakra piye? Apa kongkonan aku meneh atur sikilku dek lagi wotengen kan mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe Truk piye iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho Truk saiki kowe omong ndak engko ndak apa jenenge iki nek ora gelem ngomong ya lara ning terus ora bisu ngono iki Truk sing kene iki sing
bingung rasane. Watuk to, iki kan omonge ayal kok ndak watuk. Omong apa? Apa sate brutu apa ya? Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah apa debayuku truk kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Ha ya ngono apa? Piye njaluk apa lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning Piperbak wae. Kowe tau ora ono wae. Mulai kaosku tak celupke sik. Ndak konan. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Ayo ta terus. Mbok ora meneng wae ana ta terus. Omong apa ta apa? Wah ya suaramu wis kaya ngono kuwi wis parah banget kok piye apa telake wis ketukuran jamur kok. Kok suarane kok esek kaya ngono. Matur nuwun Kakang. Tiba padha-padha. Sinuwun Durawati. Ndika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Mbok ben, mutar mbok ben. Kena mau iso pesen apa jenenge? Iso pesen soda gembira barang mau mergo kowe mesti menyang dhewe kowe. Nek ora ana wong iso jajan nek ana wong kok iso kok gering ora. Nengke wae yo. Padha obong mayu-mayu nang iki. Nek Petro Wardo obong men mudhar sisan wong kok alemane ra jama-jama ora. Nganggo bapak teko mah tak laporke kowe. Tenan asli aku iso. Ora bakal iki ringo-ringo. Petro Alman, Pak. Ketoke lara ning Alman. Mergane ngopo? Ngene-ngene men bapak sing nengahi perkarane Petro. Jarine tangga teparo sing nganti tekan talingane bapak. Petro lara. Lah kok iki wis waras. Bareng wong tuwa teko iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngopo? Matur bapak, nala garing piye? Petro pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kalih Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petro tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Warantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji Sinuwun Ndarawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming Panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pengendalianipun Sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Punala Gareng. Kowe diutus nang ndi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati gadahi pepanggil reruba. Gadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate, sampun kira Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake iki menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti
Lagine wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing raya-raya wis saguh dadi dutamu ning Ndorowati. Lah saiki rak mingkari kowe to Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelikaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjang kamu. Nek pancen Sinuwun Ndorowati kepengin kundure senjata cakra, turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndorowati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggo entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Wrantawati dadi jodoh daumu. Najan mbok kaya ngapa nggenmu upaya senjata cakra ora bakal lakon. Sing lanang to, Truk. Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk.